Bajigur minggu-minggu mah rano acara wedokan gak dewe dentek penai jam piro iki jam 12 nih Bajigur bantu cai pekok-pekok iki wah wapik-wapik iki bantu kawin lho Pak Marsal Radudin oh jadi pesanan tau makan tau neng kene nopo oh itu kopi dong jalan dong udah jangan jauh-jauh wah asem nih penake ngopi tapi koncone men kotelo jalmi kopi ra gelem beda Semu sama Mbak Jambrong nomornya berapa? Tak jadi wong iki jaluk kopi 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 Pak Kemen gawe-gawe ya wingi garati dadi ngombe uyuh saiki balasan wah rencana mbokku mau kantor ya garati wae wik itu bocah generasi jin jar saya jamu ya Bajigur kok suwe tenan iki men 3 rapi 1 B Udah kok ini apa wis gawe wis aku tuwa kopi ya mending tak kopi bae ora aku wis kare mending tak kopi iki kopi bae kopi wah kopi wah kopi boleh sampai ora dan jak tenan harga rapi gede ya demit iki ya goblok lah piye lek jas rame itu dah jitran dah Sleman keras lur ya jelas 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 ya jelas
Dino Minggu jam 12 awan aku gak tangi turu. Padahal kuwi teno ditangeke motorku ku digembur banyu langsung dikon metu saka kamarku sing pendak dino tak go turu. Padahal aku jam pengen melanjutkan mimpiku yang indah sekali sampai membuat lupa diri. Iki mesti teno gara-gara mau bengi. Aku delok bal-balan sampai jam 5 pagi. Delok bal-balan Barcelona versus Lyon. Weh kuwi lebare TV-ne rata patari. Weh aku jet kelingan ku ono janjian karo kancaku nang perentalan PS-an. Aku langsung mlayu. Kok kesusu saking kesusu iki nganti selain sandalku. Kesel ya.